Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alaih fazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waman amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Waman lan wong amana kang iman sapa man. Ngatfun iku ngatfun dadi ngatof ngala zaujaini ing atase lafat zaujaini. Au ngala isnaini utawa ing atase lafat isnaini. Ae tegese wa ahmala lan gawa sapa Nabi Nuh man ing wong amana kang iman sapa man min ghairi ahlika saking sakliyane keluarga ira. Wahmil man amana min ghairi ahlika. Gawa sapa sira man ing wong amana kang iman sapa man min ghairi ahlika. Fi'il amar. Wa ma amana lan ora padha iman mangahu sartane Nabi Nuh sapa ila qalilun kejaba mung sethithik. Wa an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Ngendikane kana ana fi safinati Nuhin ing dalem praune Nabi Nuh sapa samanuna wong 80 samanuna. Apane insanan menungsane. Nisfuhum utawi sing separone 80 iku rijalun lanang-lanang wa nisfuhun lan separone sing 80 iku nisaun wadon-wadon. Wa qala ngendika sapa Muqatilun Imam Muqatil fi nahiyatil mausuli ing dalem nahiyai mausul ing dalem praune mausul qaryatun utawi ana desa yuqalu kang diarani laha kedue iku desa apa qaryatu samanina di desa samanin. Sumia diarani apa desa bidzalika kelawan mangkono desa samanin li anna haula'i krana sak temene utawi mangkono desa iku lama kharaju tetkalane padha metu sapa kaume Nabi Nuh minas safinati
saking prau banu mongko padha mbangun sapa dheweke kabeh ha ing iku desa. Fasumiyat mongko diarani apa desa bihadzal ismi kelawan ikilah jeneng. Ing wantek banjir bandang utawa ya terus istilahnya kekum banyu sing adoh saka segara adoh saka kali ning ana banyu muncrat ngeten niku sing slamet melu Nabi Nuh sethithik banget ila qalilun sethithik banget 900 tahun memperjuangkan wong-wong men supaya do slamet kaum-kaume men supaya do bejo donya akhirat ora hasil hasilnya mung sethithik saking belinge saking ngeyele ning akibate karena do beling karo nabine sing turun tangan Gusti Allah. Nah wis ora kena dikandani biasane kok sing turun tangan pusat. Pusat. Lah wis angel kok ya terus wis monggo wong diprema karo direka angel kula pasrahke jenengan ora kok kula mutung ora ning wis kula pasrahke jenengan. Entekke wong biasane anggere wis ora iso diprema iki dientekke. Sing elek-elek sing ra iman ya entek. Makane nek jenengan pengen ngerti rahasiane kiamat engko kedaden, hancure bumi kedaden, iki nek wong-wong sing neng bumi wis ora ana apike. Angger wis elek kabeh, wah bumi niku hancur. Ning nek isih ana apike ngono, maksude isih ana wong-wong sing apik-apik, le apik-apik iki ya ikhlas krana Allah ya urung dihancurke. Ra tega Gusti Allah kok ya. Kok ndak mendolimi sing apik-apik. Makane hadise wis cetha. Hadise niku setiap tahun elek ki mundhak akeh, apik ki sudo. Elek ana ing dalem berbagai macam iki mundhak, apik ana berbagai macam iki sudo. Nang ngono apa wae mesti ngono kuwi. Tata tertib kepemerintahan mbiyen karo saiki mesti luwih apik mbiyen, sayangku elek. Mang delok wis niki saiki kebijakan pemerintah ngaten niku wae wis ngono kae. Mbok unenono, mbok demo, mbok elek-eleken ora owah kok ya. Wong kuwi iki mlakune alamiah. Saya elek. Apike sithik sing do lungguh nang kepemerintahan kono sing apik-apik ming sithik. Akhire gandeng kalah melu elek. Mbalaen. Malah keli katut. Nang ndi papane ndi panggonan kombuh istilahnya hidup sing sipate nyambut gawe nang pabrik kahanane piye. Terus engko nang pasar kahanane piye. Terus neng warga, kebijakane warga mbiyen karo saiki ngono ya apik-apik mbiyen. Saiki kebijakan iki wis rada cuek-cuek, kono-kono. Masa bodoh. Nah, akhirnya ya wis saya akeh eleke. Mbiyen iki sing jenenge wong wedok saka maghrib memunggah iki wis ora ana sing metu saka omah nek mbiyen. Nek saiki wow. Teng blarat, teng glalar nek sakniki. Kon ra mulih wengi-wengi ya pol kesisan mulih esuk malahan. Pokoke wis lah ngeri tenan. Hal-hal sing mare elek biyen ra oleh saiki bebas. Misalkan eleke saka mendem,
Biyen ki ra iso muni sebebas kaya sakniki nek saiki wis ra ana wong ngurus. Adol ya dinengke wae, mendem ya dinengke wae. Kuwi engko pengembangane amba banget ya ana pil ana iki dan lain sebagainya. Nek pengen ngerti kejelasan ikine takono Pak Catur. Wah banget. Ngantek. Ayo Pak Catur ngurusi ya ming sing penting oleh bayar nek. Nek arep sing durusi iso owah apik kabeh, wah ora iso kok ya. Kene iki wis pokoke aku gledhe kowe apik karmu, modar karmu ngono ya. Rampung. Ha karek ya ngono kae wangel tenan sih didandani ya wangel tenan ya. Oh degleng sih, can degleng. Iki delok nek nggon apik elek. Mula bener duja akhirnya saya akeh eleke, saya suda sithike anu apike, weleke berkembang, apike saya mimpes. Iki mengarah neng dina kiamat. Terus kiai-kiai sing ngejak apik, kiai sepuh saiki ora duwe entek. Ngelmune Allah dijabel saka bumi kanthi cara kiai-kiaine sing sepuh-sepuh ya entek tenan. Sing duwe wirangi, sing duwe ngati-ati, sing duwe karismatik entek. Dadi sedani peneruse ra ana. Iki karena engko nek wis ngono kuwi, warga masyarakat iku wis ora kenal karo agama wong ra ana sing ngomongi. Nek wis ora ana sing ngomongi ya engko warga masyarakat uripe ora nganggo syariate agama. Terus ngawur nganggo aturan emosi, aturan nafsu, aturan logika utawa ideal. Akhirnya patokane terus pokoke menurutku ngono engko. Ora kok menurut Quran hadis ning menurutku ngene iki saya bubrah. Ya tenan kok sakniki niku apa-apa wis ora nganggo aturane agama ngantek agama apik we diarani elek. Agama apik we diarani elek. Ming perkara sepele wis cetha apike. Ning diarani elek. Contone azan zuhuren seru ki diarani elek. Kamu hadise ya ana nalika kowe azan ki nyerokno, serokke azane. Sing sapa wonge utawa endi wae desa sing neng kono ki isih ana azan. Endi wae desa sing neng kono ki isih ana azane, mongko desa niku bakal dilindungi saka berbagai macam musibah. Serok ki mah dionek-onekke le muni ganggu. Saking parahe wong-wongane. Gek sing muni ngono ki bolone ya akeh ya. Malah ngebom sih, kula ya ngrasa keganggu sih. Mbasan takoni lah ya ngopo kok kowe keganggu laleh kula turu wengi dadi iki tak nggo istirahat. Lah ku turu wengi, ora iso turu masalahe sewengi. Lah ya kok ora iso turu ngopo? Aku ket sore mendem ngono iki piye wek? Ket sore mendem, le turu kewengen krungu azan keganggu. Akhirnya nyalake sing azan. Parah, benar-benar parah. Wah kejadian ngeten niku akeh sing kejadian iki. Akhirnya terus le azan volumene disuda lirih. Ke azan ki ngundang salat warga saiki disuda lirih. Sing rada adoh kulino krungu azan dadi ra krungu. Gandeng ra krungu donge jamangah dadi suda ora jamangah. Wah wis hancur-hancuran tenan. Ku angger wis elek kabeh ditenono. Ning nek isih akeh sing apik lah ya isih ana ra ketanen insyaallah urung kiamat. Nah, kok mburi-mburi kae aman. Kae cagake kiamat kok ya kae. Cagake kiamat dadi ra kiamat iki ngono kae. Mula karo Allah dipilih sing pengkuh-pengkuh. Wong kok nyagaki lho, nyagaki. Goleke sing pengkuh-pengkuh. Pengkuh-pengkuh nyangga kiamat iki. Ning angger kae engko ambruk, wah.
Repot. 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 Iki wis fenomenane akeh banget. Gejala-gejala kiamat cerak iki wis akeh banget. Kayak luar negeri kono saya nek nggon sing jenenge agama iki ora dienggo. Iman marang Allah ki ora kenal, dadi bumi katakan saja bumi ngeten iki sing apik karo sing elek ngono saiki prosentasene wis wado. Wado. Apike mengkur 35, eleke saiki wis 25. Persenane lho niki, persenane wis 35, 25%. Nggih, hampir entek. Oh saya ngangsek nika. Saya engko wis saya ngono kuwi. Sakniki nek jenengan paham mikire niku sederhana saja. Apapun kahanane donya kaya ngene iki kita tidak punya kekuatan arep dienggo ngowahi ning paling boten nuntun diri nggawa awak. Sak rusak-rusake donya sakarepmu sing penting awakku slamet saka donya iki slamet engko kubure padang jembar ngantek tekan akhirate swarga. Bar kuwi donya piye ora ngerti wong kene wis ora manggon ning donya ngono. Dadi golek slamete diri wae. Donyane piye wis wallahu alam indeke Gusti Allah. Yang penting urip ning alam donya melu syariate agama. Wis nek ngeten niku wis insyaallah mulya jenengan. Kor sak suwene aku urip tak melu syariate agama. Keluarga, tangga, dulur ki wonten ayo nek pengen melu ayo nek ora ya karepmu wong iki ya urip-uripmu dhewe. Engko kubur ya kuburmu, akhirat ya akhiratmu. Turu iki dheke turu ngeten niku istilahnya syahadat apik ditata apik kaya pituture ulama kiai sarep turu iki mapan apik syahadat nganyarke iman Islam terus ndonga iki ya kita sing punya kebijakan turu gebacut karena mendem turu gebacut karena saya saka ngendi terus le turu ngawur ngantek mau nguyuh dalan ra cewok iki ya ora ngisak barang malah ora kenal ngisak sak karepmu wis engko pertanggungjawabane dhewe-dhewe. Wah akeh jeng ngeten niku ki ngawur ya akeh. Ning ngati-ati insyaallah ya isih ana. Ana sing ideale tetep golek slamete jam tengah 3 tangi gugah sing wedok gugah anak-anake ayo wis mangsane donya kaya ngene golek slamete awak do tangi tahajud nyerak-nyerak karo Gusti Allah. Akhirnya dilalae duwe keluarga sempurna secara ideal bojo anak digugah ki do gelem gek do salat tahajud kae. Apik nek didelok nyenengke. Ha keluarga liya ngono kuwi ora kedaden sing tangi malah sing wedok. Nah, sing lanang malah ora tangi nek keluarga liya. Jajal sing wedok nggugah ayo Pak wis tuwa apa-apa nyadonge Allah nyuwune ro Gusti Allah rezeki ya nyuwun Allah sehat ya nyuwun Allah tangi nyerak-nyerak ning gone Gusti Allah ayo sing wedok nggugah-nggugah kae. Jebul sing lanang melek langsung ndupak sing wedok iki ngono ya. Ora kok terus sing lanang manut ganggu dunek-unekke. Wedok ora utek ganggu wong turu. Kene iki sesuk glidhik wah wis pepak werna-werna kae ngantek nangani sing wedok. Sing wedok ya terus meneng salat, ndonga, nangis ya Allah paringana pituduh. Ngono ki ya ana werna-werna. Sing kerep ana ki lanang ro wedok tekan subuh ra tangi. Akeh kuwi. Wah sing ra tangi. Wong isih do turu ning nek sing
kerep tangi terus nangis, ndonga tangi, ndonga nangis ngono ora to akeh. Kuwi biasane wong sing kebak masalah anggere wong ngono. Biasa. Biasane kok mula kok tiba-tiba posting terus jam 3 kok ayo do tangi sahur kok sahur. Ayo do tangi ngono tahajud. Le anu video wis tangi jam 3, tengah-tengah 3 wis video tangi. Nang masjid kamangka ya ora mesti ora ndak dina ngono kuwi ya wis penak le nebak pokoke age ana masalah wis cetha ya. Biasane ngono kae age ana masalah ki angger ngono kae. Ketok kok ngono ketok banget. Angger jam-jam do turu kok sabone masjid wis ora beres. Cetha mburi nek ngarep ora kaya. Akhirnya sing apik iki saya engko saya titik, sing apik saya engko saya sithik. Ngantek nek jenengan paham ngibadah sing bangsa keakhiratan sing ora patek iso dadi akhirat, sing motive niku nuruti hawa, sing motive nuruti seneng, wah saiki mbludak. Do seneng pokoke wong lumpuke wong iki gampang banget do seneng temandang. Karena salah satu hiasan sing direka karo setan ngono kuwi. Padahal bentuke kaya ngibadah kae. Ning asline dudu ibadah. Wong oknumnya iki nek ditakoni secara jujur saka hati nurani iki ora dong iki ibadah apa ora nek takoni lah kok kowe mempeng seneng aku iki mung seneng. Ngono kuwi. Dadi jedule iki saka hawa, saka seneng. Mula sing kuwi ki asli ibadah didhawuhke difardhoke ora mangkat lah apa ora seneng. Delokan iki saking dene le Allah ki arep gawe donya men supaya rusaki ngono kuwi. Kesane kaya ngibadah ning udu, ning nuruti nafsu, wong dalile ming seneng. Iki rasa diomongi wong, rasa takoni wong, sing do nglakoni iki takono hati nuraninya. Kowe kok nek ngono kuwi mempeng tekan ngendi-endi mangkat, ning nek ngene iki kok ora. Wis ketok banget kok jawabane iki. Ora kok karena iki didhawuhke hukume fardu, mula aku seneng temandang. Nek iki aku ora tek seneng wong tek sunat ra nek alasane ngono kuwi. Lewangun. Wingko kekuatane nggo nuruti seneng wis kiwa tengen kanca-kancane bolone termasuk kiyaine. Karena kabeh diuntungkan nang nggon segi duniawi. Diuntungkan nang nggon segi duniawi mula senenge pol. Lah nek ana wong sing usik disengiti, dimangkeli wis ra karu-karuan genah kae. Saking dene donya iki le rusak-rusakan kaya keten niku. Semang takon nek jenengan sing do mendem selawatan wae wah ngantek agendane utawa jadwale fan karo kiai sing selawatan kae duwe lho nang iki nang kene tanggal iki nang kene tanggal iki nang kene ngono ngerti kok. Jan kaya wong adol plembungan. Ke jaman biyen ke jaman Nabi Nuh iki sing do manut ngene iki ming titik. 900 tahun sing do gelem ming wong 80 kok piye. Lanange separo wedoke separo dadi 40. Mah akeh iki. Jumlahe akeh iki ning nek wong-wongane apik wong 80. Nek wong-wongane iso apik sing 80. Wedoke 40, lanange 40. Lah nek iki wong sing maca we bubrah kok piye to? Iki wong sing maca we ya ambyar-ambyaran kok ya malah apik sing ngrungokke jek imbangane sing maca iki.
Wah tenan nek niku wis nyata dadi. Iki ya mung terus sinau bareng kok berlomba-lomba. Nek kaya kula iki tulus setulus hati ngakoni nek ora luwih apik mbangane jenengan. Setulus hati niki. Oh aku ki ora luwih apik ketimbang dulur-dulur sing do ngaji kae. Nek ngene iki mung tok aku maca, dadi macake tafsir. Nek praktek uripe waduh tertib jenengan. Terus nek catetane waduh wah catetane nang nggon rokep akeh jenengan kaya kula iki ming urip ora jelas ya kula iki. Ya ming nek pas maca ngeten iki gandeng sementara kula sela gek sing iso maca kula tak wacake. Aja ngarani nek kula iki terus sempurna apik wah isine pol. Wong jelas apik jenengan adoh tenan ya. Waduh tenan ning ati iki kula ngalem malah ya Allah. Gek aku ki sing ndak dina maca ora kuat ngono kae je. Kae sing maca malah apik. Terus selalu jedul donga, anggere ngono ki donga. Sak rupa-rupa kula pokoke kula ndonga dulur nika mang paringi kabegjan. Kadang sok ngeten niku. Ati kula iki kerepe ngeten niku. Alah ya Allah kok le mempengi kok ngono gek kula sing ndak dina maca wae gagleh. Semoga-moga nika panjenengan rahmati Allah. Wah nek kula wis yakin wis ora iso. Wis sak elek-eleke wong nek dibanding karo kanca ngaji sak. Udu apa-apane. Tenan udu apa-apane. Saya ngerti mesti mantuk nyoto ngene. Tenan. Akhirnya iki bahasan surut prau niku ngerti iki ya wis mandeg ning sak nggon-nggone. Prau niku mandeg ning sak nggon-nggone. Wis sat le mandeg wis pindah nggon prau niku. Wong iki banjir ora mili kok ya dadi mung karep munggah kok. Aku yo mung gegawangin tekan ngendi-endi ngono surut medun prau wis mandeg nang nggon sat. Wong 80 lanang wedok itu terus do medun saka prau. Akhire le urip nang kiwa tengen prau niku. Do urip wis mulai do nata piye carane iso urip. Akhirnya ten riku niku dinggoni wong 80 dadi desa. Dinggoni wong 80 niku dadi desa jenenge Desa Samanin. Desa Samanin niku desa 80. Sebabe penghuni awal cacahe ming wong 80. Yo ceritane rak ngono kuwi. Ming karek tandang niku nek kaya jenengan iki desa ora samanin ning jenengan iki manggon ning desa apa enenge ngono kae. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, paringi kemanfaatan, paringi karahmatan, perkara napa kemawon dadi celengan ngamal soleh kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.